Terkait dengan bencana dan pundi-pundi niki nggih. Nanti niku tanda niku sampun salah setunggalipun alam niku sampun murka nggih. Sampun bosen mirsani dhateng umat manusia sing mapan ten alam niki mergi napa? Piyambakipun hanya membenarkan dirinya sendiri pun lali kalih diri daratan lan alam niki. Nah niku sampun dados menapa nggih jangkanipun jagat. Mungkin nek pun mlebet ten alam ngeten iki donya niki badhe ndandosi alamipun piyambak kalian margi napa nggih bencana alam nggih banjir lan sapanunggalipun milanipun niku diwestani bencana nggih monggo ning sak temenipun nikulah tanda-tanda alam niku kepengin memperbarui alam itu sendiri. Ngaten lah bejane tiang-tiang sing kemakan pembaruan alam niku wau. Nah ini pun ngantos tiang Jawi sak bejo-bejane wong lali isih bejo wong eling lan waspada. Apa kuwi? Ya kuwi wong sing ireng modelane. Tegese napa? Tiang niku sing tasik ngugemi dhateng jati dirinipun sing mboten ndamel namung ndamel identitas nggih nikulah tiang sing slamet. Mergi sakniki kathah tiang yang sampun lali dhateng jati dirinipun kathahipun namung ngudal utawi ngumbar dateng identitas. Bukti ini pun apa tiang Jawi piyambak pun sok-sokan penampilan ini ku benderani wong Jawa dengan memakai adat Jawa ngomongane sok kaya Jawa-Jawa ning nyatane ora ngerti sak temene apa Jawa kuwi milane pun mlebetipun dateng kejawen ngaten. Jadi Jawi Jinawi kali kejawen pun benten. Nek kejawen niku sing ditonjolno niku namung identitas. Nek Jawi Jinawi niku nek Jawi Jinawi niku sing ditonjolno niku jati diri. Jati diri, Pak nggih. Nggih. Berarti benten nggih. Benten. Nggih. Tiang Jawi niku badhe ngagem napa? Niku kan ora perkara penampilan. Ngoten lho. Sing dimaksud Jawa Jinawi te Jawi Jinawi niku lak atinipun. Nggih, nggih. Nggih. Angger sek netepi berbudi bawa leksana niku sek tiang ingkang jati diri. Ning menawi identitas sing ditampilno niku nggih penampilan-penampilan sing ben dianggep wong liya niku Jawa. Dadi mriki niku wonten agama kalih, agama budi kalian agama kejawen. Bedane agama budi kali agama kejawen. Agama budi menika menapa ingkang dipun tindakaken selaras kalian ucapan menapa men selaras kalih pakarti. Nggih. Tegese ucapan padha karo perilaku. Ning menawi kejawen sing penting lak ketoke Jawa. Nggih. Ngudal Jawa sing kados ngoten niku ning piyambakipun namung pinter ngomong ning ora iso nglakoni. Nah niku kejawen. Nggih napa niku Pak Darane rumiyin sadèrènge wonten agama mlebet. Ya Jawa kan sampun gadah ageman kapitayan. Lah nggih. Napa niku nek diwastani agama budi niku? Lah sing diwastani agama budi nggih agama kapitayan niku. Nggih, milanipun mboten wonten tanda-tanda utawi asma Tuhan gampangipun ngaten. Sing wonten sinten pangeran utawi ingsun. Terus ingsun kalian aku niku sampun beda. Masalah manembah tergantung keyakinanipun piyambak-piyambak. Ning tiyang Jawi niku mboten nate nilaraken ngabekti dateng Gusti niku mboten nate. Terus ngeten Pak Sarno. Agama kapitayan niku kan sadèrènge wonten agama impor mlebet. Nggih. Nek kagem Jawa kan sampurna nggih. Sampurna nggih. Sampurna kenging napa? Sak wantune wonten agama impor niku pun mlebet nek memangi agama kapitayan niku sampun sampurna kok sedaya kok diislamake men. Sedaya kok diislamake. Nah, sedaya diislamake ini kan boten kranten istilahnya ngelampahi agami niku lahir batin. Niku kan hasil paksaan. Sampai saat niki pun enten tiang Jawi niku medar kejawenipun kan
tertutup yang Jawi niku. Mergi napa wedine mangke belajar ten agami budi niku menawi mboten estu kuwatiripun gadah pemanggih sing macem-macem. Mergi tiyang budi menika tiyang Jawi sing agaminipun budi menika menawi mergi saking Tuhan menika tuhu. Satuhune atinipun menika sampun manunggal kaliyan Gusti. Gusti menika sifatipun rahasia utawi siri. Milahipun tiyang budi menika menjaga kesirian pangeran menika lho. Estu-estu menawi tiyang budi menika mboten purun calcul, mboten purun carcur ngomong sak enake dhewe. Nggih. Ngoten lho. Nggih. Entah menurut Pak Darno nggih. Nek ningali kahanan kados mekaten mungkin agama Budi nanti bangkit kembali Pak Darno. Kula yakin. Yakin nggih. Yakin mergi napa? Contonipun mboten sah tepi-tepi panjenengan piyambak. Keranten Yosua semanten menika mestinipun usia-usia sing kritis. Nggih, nyatanipun selama niki sing jenengan uber napa tentang agami sampeng kah? Sing jenengan udi walaupun jenengan niki saged nampi napa mboten lah agama Budi ta. Niku sampun tandha-tandhanipun. Dados sak menika janganipun sampun kathah para kaneman, para nom-noman niku sing akhiripun badhe wangsul ten agama Budi. Kangge napa kangge mantepaken manahipun utawa atinipun. Nggih Pak, niki leres jenengan ngendikan tanda-tanda mulai akan muncul ajaran Budi ini kan sampun kelihatan. Contoh saat niki kan tiang badhe ngobong dupa niku kan rumiyin kan nggih kan ajrih dimustani musyrik nggih. Saat niki ketinggalan sampun berani terbuka Pak. Sak menika sampun boten rahasia malih nggih. Bahkan tiang-tiang sing ngrasuk agami Islam utaminipun nggih. Bahkan sak menika sampun mlebetipun tasawuf menika lewat tasawuf Budi. Ngoten lho. Mriki contonipun kathah ingkang sami rawuh dhateng mriki niku ingkang sampun menyatakan nglampahi syarat rukun Islam sampun jangkep ning keranten piyambakipun tasik bingung. Lah kula hirani ini bingung tentang napa piyambakipun perkawis ilmu agami nggih sampun digembleng kanthi tuntas. Ning nyatanipun piyambakipun tasik wonten rasa kebingungan niku wau. Nah, sareng komunikasi saling sharing dateng mriki nyatanipun terusipun wonten rasa gathuk. Nah niku. Pak nek misalnya tiang Pak sudah fanatik salah satu agama nggih, fanatik niki. Badhe belajar ilmu Jawa, ilmu kejawen ngoten niku saged napa mboten Pak? Soale nek kula tingali tiang-tiang sakniki Pak, nek ningali orang nek kejawen, tiang nek ngagemi ilmu Jawa niku kan ketinggalan kan dianggap niki sirik. Tiang Jawa niki ilmu Jawa niki dianggap klenek perdukunan ngoten. Pripun tanggapan Pak? Menawi tiang sampun fanatik nggih. Fanatik niku napa ngertos to maksudnya fanatik niku? Fanatik menika lak tiang yang melaksanakan kepercayaan dia dengan sempurna, dengan bener-bener sesuai dengan kepercayaan. Lah saat ini pados tiang fanatik niku napa? Dus pundi? Contone dus pundi? Dia fanatik, tapi yang difanatik itu kadang-kadang dilakukan. Tiang fanatik niku sae janipun. Terus tiang fanatik niku menjalankan apa isi dari ajaran niku. Niku fanatik. Bener-bener dilakoni. Nggih dilakoni niku fanatik. Ora kok fanatik niku ngujat. Lah lek tiang sing menghujat iki bukan orang fanatik. Ngoten lho. Tiang sing nyalahno wong liya niku mboten fanatik. Karena apa orang fanatik? Kalau ini saya anggap benar ya ini saya lakukan. Untuk orang lain ya silahkan. Mereka mempunyai kepercayaan lain niku fanatik. Ngoten lho. Ngujat wong liya, iki elek dan lain sebagainya, di belakang niku malah dekne pelakune. Betul. Kan mboten fanatik niku jenenge. Niku wong sing elek ning berkedok utawi bernaung ten agama sing sak benere suci. Ngoten lho. Lan pun sakniki pun kathah sing terkuak. Sing waune selama niki damel panutan, selama niki sering suwuni fatwa. Akhire boroke terbongkar ngeten niki. Terus pundi?
Terus harus kepada siapa kami berguru? Kan niku. Kok tiang terus mlebune nek ten Jawi perdukunan dan lain sebagainya. Nah nek mlebu Islam nek wis nyai terus dadi tabib niku. Napa ngomong tabib niku artinya ya dukun. Cuma beda nama, Pak. Nah, nama beda nama. Lah tiang sakniki iki udah dibodohi karena bahasa. Makanya aja pisan-pisan belajar bahasane wong liya. Alung belajar ten bahasane dhewe niki lho. Ora perlu sakniki. Tiang niku belajari napa? Belajari bahasane orang lain nek mangke mlebete namung untuk menyalahkan orang lain. Seolah-olah aku lho sing paham bahasane wong liya namung ngoten. Ya silakan belajar bahasane orang lain, tapi urusan ati, urusan ageman, urusan agama aja disangkut pautno. Napa malih lek urip niku ten tanah Jawa. Nggih, kok mengikuti budaya-budaya saking Jawa, titeni mawon. Sak pira kekuatane. Kula kepengin roh. Ora-urung digiles kali tanah Jawa piyambak. Kualat Pak niki. Jelas. Ngoten. Mergi uripe dekne urip teng tanah mriki mangan nggih. Nggih, leres Pak niku. Saripatine tanah mriki. Nyembah niku nyembah tanah mriki, ora nyembah tanah kono. Ning kene apa kok yakini kali tanah kono. Dan nek memang tanah kono diyakini kebenarane keapiane bahasane apik, pindah mrono aja urip ten mriki. Aja ngrusoi wong kene. Ngoten lho. Tak lihat yang Jawa niku wis duwe budaya dhewe. Budayane atik adiluhung. Ngoten lho. Tiang Jawa niku nek seneng-seneng niku sing ditonjolno niku menunjukkan rasa hidup. Mergo budaya niku budidaya. Dadi aja kerukunan Pak tiang Jawa niku. Aja kok ngawasi nek ana sindir tiang Nayub ni dianggap wong edan. Niki menunjukkan bahwa wong Jawa inilah tandanya hidup. Ngoten lho. Inilah tandanya berkah saking Gusti. Ngoten. Nggih. Nah kok elek-elek wong Jawa, nyiriki wong Jawa, nyiriki basa Jawa, ngapikno bahasane wong liya, apik-apik agama kok liya. Nek sujud kok gak nyujuti tanahe wong liya, kok nyujuti tanah dhewe. Padahal mereka itu dereng paham bahasane yang itu. Nah, nikulah hasil doktrin orang luar. Ya, makane aja sampai kenal karo bahasamu, tak kei bahasaku mergo bahasaku apik. Mergi napa? Sakniki sing ijma, sing qiyas, sing nahwu, sharaf dan lain sebagainya. Kalau nahwu sharaf kita wong Jawa to nek iso. Jajal. Mergi napa? Saking minyak mana akan menjadi berapa bahasa? Nek diolah diparut dadi sego menyok, dikeke uyah dadi ketan menyok. Nggih dipepe garing jenenge gaplek. Mungkin nek pun mboten trimo gaplek tok mandeg gaplek dideplok lembut dadi sego titi. Dibuntel godhong ploso dadi lemet. Nah niku nek mau dinafu sarape apa ora ngerusak nafsu sarap. Ngoten ta. Ning kenapa kok sek ngunggul-ngunggulno bahasane wong liya niku lho. Lah nek kata sing do kualat. Nah tiang-tiang ngoten niku ora gelem urip teng tanah Jawa niki ben ora rasane walate tanah Jawa. Untungnya kok urip teng tanah Jawa wae Jawa Barat. Tengok mlebu Jawa Timur. Nang gawe dakwah atau si asing model ngono. Ora san di tekal polisi niku lho. Mungkin nak lunas karo dhewe. Kulo yakin jare. Nah niki nemen lho ora trimo mergi napa. Selama niki wong Jawa niku wis dinyek, direndahkan. Nate napa tiyang Jawa? Nate males napa? Sabar lan narima to. Nggih. Ning nyatane alami dhewe ora trimo akhire. Ora kok wonge sing berbuat alame piyambak sing ngingkes tiang sing model-model ngoten niku. Beda kali tiang-tiang jaba niku angger bahasane kesinggung sakthik demo, penistaan. Nah nek nistakno wong Jawa niki, napa nate tiang Jawa lapor? Lagi nyaduki sajen dilaporno wae edan kabeh. Nek nek ora ngerti belajar wong Jawa ben dadi wong bener, ben dadi wong sing agamis. Nek ora wong Jawa niki wong agamis, kena apa para wali, para utusan, para pembawa agama kok melayani tanah Jawa, tanah Nusantara. Itu kan salah satu bukti. Ora kok saking bodone wong Jawa niki. Mereka itu sudah tahu menganggap bahwa orang Jawa itu wong sing paling pinter. Ning carane ngepesno wong Jawa piye dielek-elek dihujat.
Niku lho. Jadi kula sangat tidak terima sebenarnya. Ini pun kesempatan kula mungkin tinggali tiang. Saya ini. Soalnya nek kula tingali malah justru ajaran Jawa niki nek saged ngoten mangke saged dihilangkan to, Pak. Tiang Jawa niku deretan agama liya, Mas. Tiang Jawa niku pun gak ada pedoman. Aja njiwit wong nek krasa lara. Aja seneng njiwit wong liya. Nek seliramu dijiwit krasa lara. Nah, ini kan sebenarnya kayak kata ini ketok ora kanggo, tapi nek dimaknani luas. Kan ajaran budi sing luar biasa. Jadi artinya kita itu nggak boleh menyakiti orang lain. Ya, kalau kita itu disakiti orang lain juga merasakan sakit. Dan ini pedoman yang Jawa. Makanya yang Jawa saat ini dua elek sekian tahun meneng mawon, tapi pada saatnya jajal kuat endi gagak karo tunggak. Selama ini sing koakaok pada akhirnya mati gelirak. Tunggake sik pancet tunggak, Jawane pancet Jawa. Mulane kula bersyukur nggih sakniki utamanipun lare-lare nemene sempet kathah sing mulai diwangsul ten agama budi, agama jati diri.